Petikan Injil suci anggitanipun Santo Matius. Miyos dalem Sang Kristus iku mangkene. Nalika ibu dalem Maria iku lagi pacangan karo Yusuf, sadurunge padha dadi siji, panjenengane tinemu wus nggarbini saka Hyang Roh Suci. Yusuf garwane, rehne panjenengane iku priyayi jujur lan ora kersa gawe akeh. Kersane arep pisahan kanthi sideman. Nalika sajrone isih mikir-mikir kang mengkono mau, ing kono malaikating pangeran ngetingali ing jroning impen sarta ngendika, Yusuf putra Daud, ora perlu sumelang boyong Maria dadi garwamu, awit putra kang ginarba iku asale saka Hyang Roh Suci. Dene panjenengane bakal mbabar putra kakung kang kudu kok tengeri asma Yesus, awit panjenengane iku kang bakal ngluarake bangsa dalem saka ing dosane. Iku mau kabeh kelakone supaya netesi pangandikaning Allah lantaran nabi mangkene. Ing kono sang kenya bakal nggarbini sarta mbabar putra kakung. Dene asmane bakal katelah Emmanuel, kang ateges Gusti nunggal karo aku. Mekaten sabda dalem Gusti.